Nolo garing Petro Podini Bagung kula ndara kula Gus dalem ndara marmani sira padha ndak kanthi mlebu ing madyaning alas kang wigati Abimanyu rumaksa marang raharjaning praja Ngamarta ingkang tinggal pepundhen Pandhu munggah marang kayuwangan jungkring Saloka wanti-wanti dawuh saka Kanjeng Ibu Wara Sembadra lan Ibu Wara Sri Kandi aku lan para kadang dikaki rumaksa raharjaning praja Ngamarta mbok menawi nono satu jodal mingkang nekani ponokawan wah nggih ndara mugi-mugi ndara pendhawa lujeng dening sami kala nggih mugi-mugi ndara pendhawa mboten manggih menapa alas menggal menapa nggih Gus muga Gusti ngijabahi pitutur kula kang mangkon aku ora bakal manjing madyaning puriyanto durung kundur pundhenku Pandhawa para ponokawan tumekon jangkang jeng langit kawat-kawat katon lir kincanging sang maweh kandrung paparanggal puluh germoyak mayit saking tias bali uruh nyat langen ning kalanyuan mareh mamutar gunto muksala candra asa ana satri wingi kelompok ing madyaning wana satri mara gageng aku sapa ingkang dadi kekasihku ngendi pinangkamu kok bagus buta balitaku ngendi dongo sapa persika aduh junjung dongo mriko parat aku ingkang rumangsa nyalaskene jenengku Dewa Kala Sangkirana Janggi balitakon kowe sapa Satrio Plongkowati kekasih Raden Abimanyu. Abimanyu ya angka wijaya. Semedya lumaku menyang Tigus. Ngetutake krentenge ati jumangga ing suwi deping netra. Ora macut kudu bali. Entuk macut ora entuk urut paksa. Mani karaku, apa mukang tak wedeni. Prayatna deneng ati-ati kan jera minggat rimah-rimah balung wing ngono dadi markane mati kowe wong bagus. Oh.
Nyolir Prabu Abang Kalagar Manguwa Mungso Haminto Lawan Anggrolir Singonabdo Katyayo Narso Hanubro Rojo Satri Ojo Mati Tanparan Sobowit Abimanyu kekasihku buta soparan. Iki kala padhas gempal. Pilakno pating nirwanku kepara ngarsa legane. Ah, aduh paling bedha matrasot sampe iki pundak kirek ngreyok mlebu pandamu. Ayo. Yo, ah, yeah, ha ha ha.
Kenthonging paluapindo wang siting kakung karagan panjrah sabdaning soto kakuluru asauran samono panmeh rahi.